geni mobat mabit katra angin sumelet panase hamanasi bumi. Nora kaya panase ati yang hambek candala. Watek sia budine sta aslak muluk barangang melo. Den eling lan waspada sak bejo becane kang lali isih bejo kang eling lan waspada. Potah topo kurang guling elinga salah jatmika yen macana kudu manis murih sang cemeng sasama samane manungsa sami nuwun mangkita yang patih sarawuh paduka yang patih sengkuni ing jangkar bumi katuran pasegahan Panakrami saya dikunjuk. Iya Mas Butuh Antareja karya bungah tiasing pun yang pangis tuku tumrapa ya Mas Butuh. Dateng kapundi dadosa jimat yang sembah abekti kula katur yang iya nggir apa tuku Bagus Irawan pangestunipun yang tanpa nono nggir kapundi dados jimat paribih yang duh yang paduka yang patih sengkuni kepareng rawuh ing jangkar bumi wonten wigatos menapa yang ngene lho nggir pun eyang mung bakal nanjihake pekabaran apa bener yen wis pirang-pirang bisa enen Putuku Antareja ora seba ing Amarta merga mesgul atimu kogel rasamu yen Malungguhan Senopati bakal diparingake adimu Gatotkaca. Kasinggihan yang lah ra apa to mangungkung kanduang rimang lirlena tanpa kahandin putuku ngger putuku Antareja ya ngono kuwi sing diarani bancinde banciladan coba pikiren saka umur luwih sepuh Antareja saka trah putuku Antareja ya malah putra widodari putu dewa yen adimu Gatotkaca kuwi rak malah trah buta mongko buta kuwi buta butemu betah anganiaya iya apa ora doyang lajeng kula kedah dos pundi yang wis ger amanunggal wae karo Kurawa mengko dak suwunke kalungguhan Kengwa minangka Yuwaraja ateges Ratu Wakil cendika yang totok tengarane ngajurit kong meguru kongso Yayi Antasena padha raharja sapraptamu ing jangkar bumi Yayi ndhes kala tekaku Kang Antareja
awit pangestumu bektiku katur Kakang. Iya Yai, tak tampa bektine si Adi. Putuku Antasena padha arja sarawuhmu ya putu. Wo, ana tamu go to iki. Ya Mbah Sengkuni, ora ana alangan tekaku Jakarta kene. Syukur Nger, syukur. Adikku Antasena, sawise asat riwemu mara matura, ana wigati apa sira prapta ing jangkar bumi kene? Ya Kakang Antarja, wigatine sowanku diutus para pemunden Pandhawa. Dikongkon ngopo Antasena? Ngene Kakang, kajaba mertuwi kawi lujengane sira Kakang Antarja, uga krana Kakang Antarja wis suwe ora sowan Ngamarta, monggo tak derekke bareng sak lakuku Kang. Antasena, rungokno sing dadi kandhaku, rungokno apa sing dadi omonganku. Wiwit dina iki Kakang Antarja balela saka Ngamarta, ora sudi deku-deku ana ngarepe wong kang wuta saka lelabuhan. Welah dalah. Kosek kosek kanthi pawadan apa Kakang Antarja ngendika mangkono? Kurang sekti apa aku? Arep umur ya tuwa aku, kasekten aku luwih sekti. Gene sing diwisuda Senopati si Gatotkaca. Oh, perkara kuwi to Kakang. Mula ayo sowan para pepunden, mengko aku tak matur ana ngersane Pakde Puntadewa. Ora sudi. Aku tok padane bayi, aku wis gerang ora bayi meneh. Ya Kakang, blegerane wis gerang ning angen-angenmu kaya bayi wingi sore. Aku ngerti Kakang, iki kabeh saka pambujuke menungso tuwek elek gandrek Sontoloyo. Wis ora usah gandrak-gandrik. Wis Kakang, tak aturke para pemunden bali Ngamarta. Wes mulya ngono. Eyang Sengkuni, pun mantep tekad kula manunggal Sata Krawa. Bagus Nger, ora kleru setiapu bab adimu Antasena. Cukup Pakde-pakdemu Kurawa. Inggih Yang Patih, mangsa Barong Irawan, ayo manunggal karo Kurawa balela saka Ngamarta. Sendika Kakang Mas. Eyang Sengkuni, adikku Irawan, monggo nungka adik kula Antasena. Sesumbar lindu bumi gonjing kumalutuk guntur katuk Pak Danoman. Ya Nger, piye wartane Kang Raka anakku Antarja?
Wah wis mucut saka kudangan brojol saka gendongan Pakde. Lire piye nggih Antasena? Kakang Antareja adikku Irawan dibalui para Kurawa mireng kampuh jingga balila saka Ngamarata. Oh lah dalah. Ora pisan ora pindho Kurawa mbutek banyu bae bening. Aja sumelang Antasena, Kurawa urusane Pakdemu. Ya Pakde, sing ati-ati ya, Dik. Kenen cangiri sang maweh gandrung sabarang kadul ukir moyak mayik wah parat ana kethek putih ning ngarepanmu sajake anyar sapa jenengmu takon marang aku esah gunemang esah wae aku kethek milenial. Nek kethek jaman saya kethek milenial. Nek saiki kethek neo. Nyu. Nek ra iso omongan ki wis meneng wae. Ups. Rasah gojekan. Marang topo, sapa jenengmu? Takon marang aku. Jenengku Anoman. Anoman, kepara nyata. Suminggira bakal ngopo kowe ning kene? Takon aku bakal nyekel sing jenenge Antar. Aduh. Sapa? Antasena. Antasena. Yo. Wis nyekel Antasena kelakon nglangkai batange Anoman. Wah, ngajab dumadi ning pasulayan. Ora minggat kelakon ilang nyawa Anoman. Maju legane atiku karma.
Wah, sangar kowe. Wis sangar. Yo. Ot. Wah. Woi. Wah, hei. Wah. Langsung kowe. Woi. Wah. Woi. Wah. Woi. Iki gek ngomong neh. Yo. Woi. Wah. Hei. Sopo mau? Kancamu. Oh, Kartomarwo ya. Ah, yo iki Antasena, kowe Antasena ya sawene. Ayo. Manut aku, yen manut mbek bapakne. Oh. Wah enteki, tak enteki sik lho kowe. Wani kon, wani. Sangar, sangar kowe. Belas bumi piye Cak? Ayo tampakkan dirimu. Ayo. Ayo, ayo. Apa? Pita isine. Yo, tunanan yo ayo. Yo. Ngobrol ki. Sikutan, yo. Akeh men ya. Panjang. Wes, yo. Lah piye agi metu anu lakon iki? Kowe iki asline wis kekeselen ya ora. Jane iki ayo kekeselen nganti lali mau jane Antarja kaya Antasena. Sik aku takon karo kowe, hawekne dina apa? Wis lali. Dina Sabtu to? Sak demayange dina apa? Minggu. Lah iya. Piye iki ae? Panitia mana panitia? Lah iki mau rusakno. Ayo. Oh, sapa kuwi? Pedhotke yange. Ning kene iki acarane kuwi HWD utawa Hari Wayang Dunia ya Hari Wayang Nasional. Heeh. Karena aku tak ngucapke Hari Guru Nasional. Dinggo Pak Bibit. Mergo Pak Bibit gurune saya dhewe. Heeh. Hok iki dong apa ora? Dong, Pak.
nantang opo rasa kakek ngomong aku kok budrek ora nganggo budrek kayak Pak Bibit wis mending ngatur lagu wae ayo apa nek Pak Bibit dua lagu nggih Pak Bibit wah Gen Mas Rido ra entuk jame mari do anu sok Senin wae heeh ben bolos sesuk prei kok ngopo malam minggu Mas Evan karo Mas nggih oh Pak Bibit madhep rono ngesik to Gong ra sopan kok kowe kon mau ora ngerti kesake Mas Rijo sak ngantuk. oh nggih rong lagu cepet podang kuning Napa? Podang kuning guys ya. Tepuk tangan buat Mas Evan Kreatif sekali wayange Pak Bibit tiruni. Mas Evan ana sing kate isih dibuset. Wis do niru iki ra. Nggih Pak Bibit. Ya, podang kuning ya. Podang kuning dados Bibit. Wis apa? Wis apa? Ya aku Anu kok Grik. Ora ngene kok Grik jarene apa wi gambarane kuwi luweh apik mbangane raine dalange asli. Ngono kok Grik piye rok? Wis gandang wae langsung lagu wae. Iki lagu Panjelokku ya. Ya, ndang. Gugur gunung. Aku jane ra seneng kaya lali janjine. Aja dibanding-bandingke wis ra enak. Ayo. Kuwi campur sari. Ayo. Gugur gunung langsung wae gelak. Mas Rido ndak ngantuk dados
loro siji telu maju papat diulang-ulangake mesti enggal tanggune ulupis mutul baris wis rampung lanjut lakon wis lanjut wae mesakne Mas Rido yo lanjut lakon ayo sabdaning kuki loreng kanigara saged bar perkencang bu bolong nangka basa kemropya gari betone awi cekater ya ngono titah ulun kula Persigoretno wonten dawuh pukulun Narada hanjugaraken pun Guritno kang nembe tarak Brata. Dawe ngadi guru, ya sang jagat Girinata ketrima kasutapanira. Kalenggahan iki jeneng kita sinabda dadi wahyuning Senopati. Saranane jeneng kita njaluk awet marang satriya kang nesu budi ing alas kene uga. Ngestu padha pukulun kemareng nyun tambahi pangestu kula ngapundi ngwadi satriya menika. Satriya kang anyar katon sapa satemene sira kuwani musuh budi ing alas Palasara kene Duh sangwiku kula pun gadut kaca lari saking pringgotani lajeng paduka menika sinten yen to kowe durung ngerti aku Resi Guritno kang rumeksa alas iki gandeng us geblung kowe Gadut Kaca wis wani mertapa ing kene ateges kowe wis ngilani dadane Resi Guritno ayo andha nyuda kalawan Resi Guritno waduh sang wiku siku denda menawa kang badhe kula tampi aja kaya bocah cilik
Bapak mundut roti Mas Lili radikei Yai Werkudara wah Kresna kakangku ana apa sing diupadi wis ketemu iki putramu Gatotkaca wah wis kono takonono bocah gemblung minggat ora pamit Gatotkaca wonten dawuh Prabu daleweran riwenira kaya metas andon yuda kasinggan wa Prabu menuju kula tarak brata dipun perpeki Resi Guritna sulayaning Rembag dados panca bakah kula keseserwa kula Gatotkaca Resi Guritna kae ora sak dengah titah baliya ngadepi Sang Resi Guritna sembahan kaping 3 bakal ana kedadian apa nyuwun pangestu wa laruta sang guru-guru yen tan namutusa sang Sri Yai Werkudara Kresna kakangku ana dawuhmu apa muji syukur putramu Gatotkaca santuk nugraha arupa Wahyu Senopati sembah sewu nuwun Prabu Kresna awit pitedah paduka wa Prabu ugi pangestunipun Rama Kyai. Wah, iya Gatot. Mangertiya, yektine Resi Guritna kuwi sawijining titah kang ketrima kadarmane. Sinabda dadi Wahyu Senopati dening Sang Jagat Girinata. Resi Guritna kuwi cantrike sawargi yangmu Kamunayasa rumuwun kalebu putut Pidaksaka lan putut Supalawa. Lonjong mimis playumu kula Pantasena. Ya Pakde, ketiwasan. Kakang Tarja Arawirawan balila malah disengkuyung sata kura iki piye iki gething aku. Kula Gatotkaca. Kula Gatotkaca. Elingna kakangmu Antarja. Belo mustakamu Yai Gatotkaca bakalan entuk palungguhan Senopati. Boten pisan-pisan Kakang Mas. Kula aturi manunggal warapun den. Ora idep, yoh tanganku.
Alsa Marat. Alsa putra Kakang eling. Oh, Marat. Kakang Mas eling, eling. Marat. Kakang Mas eling. Kakang Semar. Kula sinuwun. Galo, kalenganamu ganggu ndaramu Antarja. Kok mandek? Kakang Semar, Ya. budal. Wah Semar ana apa kowe marepake Antarja? Arep kowe mbah bulus jimbeng ora sulap durga. Kowe bali apa dalah ikel-ikel tengah peceren kae. Bekas ados kebo. Lah dalah bantal tobat. Ono apa? Kepareng mlayu iki. Tobat. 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 Cakok nurorame kabiarsi lawa kalong luru mandalian jerih kawanan semuning wetan bangsulaipun. Ndara Gatotkaca. Sampeyan pun entuk wahyu Senopati. Saya abot jejibahan dika. Mila saya tekun ing pangibadah. Pasrah sumarah wonten ngarsaning widi mugi tansah mayungi. Ya Semar nyuwun tambahi donga pamujimu ya.